Mas Warto Leng Sumba NTT keluarga besar Mondokan Sragen Asri goyang no tipis-tipis siang-siang Pak Haji kita. Bos Arju ditenggong nggih. Ya Bos tenang. Onje. Heeh. Bojomu ki lho. Kowe ra kelingan. Barokah murah rezeki Bapak Ibu matur sembah nuwun bebas dulu. Habis ini goyang sampai bawah semua. Bebasnya boleh nyium nggak? Semuanya goyang sampai bawah goyangnya ya. Oke. Ayo tarik Dek Nul. Opo kowe ra kelingan. Sampai bawah, sampai bawah, sampai bawah, sampai bawah, sampai bawah, sampai bawah. Ono latar padha lelungguhan kegocekan karo Atur sembah nuwun, terima kasih berkah barokah Bapak Muhammad. Yo Bapak. Matur sembah Bapak Ibu. Ayo yo.
Bapak Muhammad Surat Mandal Ibu, terima kasih matur sembah nuwun berkah barokah murah rezeki. Om Turut Raharjo gaske. Rawang bergoyang. Wira kelingan Dek Minul Yati Hapsari Mustaqim tetap berdiri di dalam tempat. Kok dadak efek Mustaqim barang lho. Ayo. Ayo yo. Wagino. Ini ibunya. Oh nanti Jayanti, oke. Iya oke nanti Jayanti ya. Oke siap. Pak RT, Pak RW, Pak Lurah, Pak Camat, Pak Alek. Pak Alek. Yo. Alek Dino monggo. minggu sing tak tunggu. Kowe ngajak neng tawang mangu. Nganti lingsir srengenge ana kene. Dek bawa nunggu kowe. Ayo Dek Nul. SMS ra balesi yen tak telepon malah kok pateni mangkel aku kepethuk irungmu mesti tak jiwa lala jiwa. Lali janji Paji. neng kene rasane mangkelake sapa wong sing ora gelo kowe dandan aku ra bakal teko. Dek Nul. Berarti ngapusi ya. Apa? Aku ora bakal teko. Wo. Dek Nul. Eh, Niku mengke wonten ada Pak RT, ada Pak RW. Lagune anu Loro Ati Loro. ya, kowe iki makake aku ning kene Pak No. Lah iki aku nek rono Janjane kowe ning endi? Lakatmu saja nyukriyane atiku sujana kowe malah gandeng karo wong liya. Ayo Wagino. Dek Minul.
SMS balesi yen tak telepon malah tok pateni mangkel aku yen kepethuk minul bakal tak ciwel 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 Piye Dekno aman ora? Hah? Aman ora? Cemlekit. Cek? Cemlekit. Yang penting kamu sudah minum pil KB. Sudah minum pil KB belum? Janjane kowe ning endi wagino. Gelagatmu. Gelagatmu Mbak Wira. Sajen yuki ati. Ayo yo. Atiku sujana. Lorati loro ya Dek. Monggo Baji. Ayo tarik. Mas Mulyadi Mas Santo Wandoyo. Sehat-sehat Mas Mulyadi. Ayu Indarani. Yo yo yo. Aku ora ngopo. Kurang suke pano. Dadi wong priya. Ora ngopo aku iki nggone tresno. Ening nyatane sliramu nglarane ati. Ayo yo. Gawe gelo aku ora mbok larani. Minul Sampai bawah. sampai bawah sampai bawah sampai bawah. Rono lek. Ibu-ibu kita joget bareng ya Bu. Semuanya joget. Smelio tresno aku apa dheweke. Wes bola bali mung gawe gelaning rasa rasa tresno sliramu ra bisa njaga wes tak sesuwun mugi penggalo eling marang keluarga tansah sumanding ayem tentrem pangajab dina wengi bola bali mung gawe gelaning ati. Mbak Wiro sampun apa malih? Keburu manuhara nesu. Ayo Dekno, goyang tipis-tipis sayang.
ngira nelongso hatiku sarawunge kang nyoto ado papane nyoto dadi atiku jak kuwate ora kendhat nggonku tansah mikir Ibu Manuhara sampun diaturke nggih Ojo hanelongso uripe manungsa pasrah pasti mrengersa ning ayo yo ojo nelongso iya deno urip mung sepisan pawon dina siap deh disyukuri mawon banget ora ngira nelongso atiku sarawunge kang nyoto ado papane nyoto dadi atiku jak kuwate ora kendhat nggonku tansah Ojo hanelongso uripe manungsa
Mama Manohara. Sumuruping surya wayah wengi mendung katon lali mengan kok ya barengi atiku rasa gelo tembang tresnamu ilang musro. Bisa tak tresnani ning nyatane sliramu ra bisa tak tapi Manohara. Oh Manohara, engkau wanita istimewa. apa iya? Tinggal selingkuh mus yo meneng wae. Pungkasane tak trimo lelakonku nadyan perih jroning ati mugi Gusti paring pepadang kabeh lelakon urip iki. Jelas nada yo. Masuk Dek Mino. Sepuruping surya wayah sore mendung katon lelimangan kok ya bereni atiku krasa gelo tembang tresnaku ilang muspro. Apa pancen pacoban urip iki sliramu natoni hatiku apa tenan lelakon sing tak sangka jebul tresnamu nemu Pancen wis dinasti sliramu ra bisa tak nepi ning nyatane sliramu ra bisa tak nepi. Manohara. Bapak punya lagu Pak, mungkin monggo nanti rekan-rekan dari PTGS. Ini terpakau bingung lagu apa kuwi ngono. Mbak Suro. Bio wis bubar. Pungkasane tak trimo lelakonku senadyan perih
padang kabeh lelakon urip iki. Terima kasih Ragil. Ayo Mas. Banjar Setiawati gelo sampun nggih. Sampun diputer wau gelo. Mas Ali, Mas Tugiono, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ban jiwa raga ngundang rasa tumete sing kalbu lir ngoyahi segara datan bisa ngluluhke atiku. Mriku napa mriki? Penak mriki lho Mbak Suro, adem ana kipase kinyis-kinyis nyis-nyis. Mbak Suro, mriku napa mriki? Mriki napa mriki? Mriku. Oke. Rono nul. Jare kon rene lho no. Hei. Kowe iki kok ngayel to? Sabda pandita ratu mrene sliramu dadya ing sisihku mugi Gusti nglilani Basura tresnaku bakal kinawa mati Basura. Lagune napa? Oke, siap. Dek Mus. Yo yo yo. Mas Deno. Mas Ali. Nalikane manis masih jatan bisa ngeluluhke hatiku Basura.
Mbak Suro. Oh, si anteng Pak Nok. Belum. Boten mriki Mbak Suro. Sabda pandit seliramu dadya ing sisihku mugi Gusti tresnaku bakal ginawa tambah manis yen lames yen mesem manis sing ngungkuli mati kaya bisa ngrantake jantungku. Siap Bapak. Justice yo. Masuk deh. Oke dek no. Ayo ikut dedek bawa ya. Ayo. Dek minul sing tak tresnani wengi mong tak impi-impi aku ora bisa lali mong dek minul pujane ngati Pak Muhammad. Kita di bawah saja deh. Kita olahraga monggo Pak. Ketemu alhamdulillah. Diragil sini sayang. Sini semua, sini semua. Ayo yo.
kebacut tresno nanging atiku digawe lara. Masya Allah, Masya Allah, Bapak Calim, Pak Calim, Bu Calim. Nengok pasli Keluarga yang besar sangat kompak berkah. Duh Gustiku, jelas nada lo iki. Sampai bawah je, sampai bawah je, sampai bawah je, sampai bawah je. Monggo ibu-ibunya, monggo semuanya. Bapak-bapak panitia. Wong ayu sing tak tresnani wengi mung tak pipi aku ora bisa lali mung dhewe nolak pujane ngati. Monggo Bapak silakan. Ngarep-arep. Silakan monggo. Seliramu sing tak tresno garwane wong liya tinggal katresnan masih. Aku wis kebacut tresno ning atiku denul kombo gawe lara. Bablas kenapa Mas Wadi? Tinggal katresnan ning ngopo sliramu tega. Tinggal aku koyo tanpa gunung. Oh minarso narso. Atiku terang-terang. Duh Gustiku, Masya Allah, barokah barokah.
Rejo Wijaya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Siap, mengke bablas ke titip tresno, Dik. Seliramu sekar melati, aku kombangi Damsari. Apa nggih Mas Wadina Wibowo? Upama seliramu margi bawa manis, Pak Bambang bakal lewati. Sak jagat raya kali kono bukir lan samudra ora ilang memanise aduh dadi ati selawase. Rene dia tak dudu inggon. Nyampe enggak Pak No? Saiki bapak-bapak panitia joget. Oke. Tibalah saatnya. Bagian sini ya Pak Wagino. Assalamualaikum. Baji. Denul, di sini banyak mangga. Pak RW, assalamualaikum Pak RW. Nanti lagunya apa? Pak RT mana Pak RT? Nalikane ro ing dalu atiku lam-lam sira wong ayu ti ora bakal lali lakon. Pekalongan aku matur teman. Pak RW lagunya apa Pak RW? Besan purnama nanti upama seliramu sekar melati, aku kembangi Damsari. Upama seliramu margi wong manis, aku kang bakar mlebati.
Lagu ini apa Om? Terus lagu ini apa? Oke. Terus podang kuning dek, podang kuning. Pak sinten kasmane? Mas Boy, oke. Masalah ke Mas Boy, podang kuning. Nalikane ro dalu hatiku. Mangga Pak, lam-lamen sira wong ayu. Nganti mati bakal lali. Lakai lintange maku podang kuning. Sebanun ya Pak Boy nggih. Mas Alek yo joget Mas Alek. Om yes ya. Esok awan ning omah wis ora krasan. Keluyuran golek sing tak sayang. Mobang-mobang miteranggon ku golek ora krasa esuk awan nganti bengi. Soko kaduwan
sembah nuwun.